Oh,
Cek. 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 Miki mati urip cah bagus. Leren dhisik ya, Nduk, leren dhisik nggih. Sanadyan to undangane digeser aja dadi atimu. Jambon lu wis do pupuran dlijit. Enek sing wis teko base camp. Lengor jen ki anggite rumangsa wis telat ki malah telaksone ya ora. Nah, bareng kuala terus asu ki. Age iki yunarko nesu misuh. Nggih, misuh ning semu. Nggih. Tak apusi dasare mantene tonggo, ayo nggone sedulur kudu disengkuyung aja do telat. Siap. Jam 8 ki bareng anu terus nyang pasar. Nggih, ayo sepurane wong jenenge. Kangkah kaya ngopo jenenge nggone sedulur tak guyub-guyubke, malah ora paring dawuh sing jelas. Nggih. Anjas moro hari mami ka sana nembung jalo sing susila kono ya ngono yen sirana mahi layela Aose biru kalu kalan aja ditiru bener mangkono carane kode gotong royong nyambut kami langkono kono dua lolo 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 kita paling ulon apa setia ngrantos dateng kadang besan Sutrisno keluarga ageng panjenenganipun bapak kalian ibu istikomah saking ladan Sukabumi kecamatan Cepogo jih Sukabumi ayu nyuwun gunganipun Pakde Wardi Gondo Darsono monggo Wos berjane awa mami teng renteng nyambut kewi pantulon nyambut
yang terang. Nang klali akeh wulane aja lali agamane seneng timang wektu moro kepaten nono cah sekolah sing sregep sinau lakon buat kawe men menci men menci sampun kirang langkung wonten gangsal taun diwaruci ora suwan mrene sajake akeh kanca-kanca ledo ngedeke gendiro dewi ning ya ora apa-apa menot ya ngedeke grup dewi carike dayat ya ngedeke dewi bayane ya ngedeke dewi ning ora apa-apa. Aku melu seneng watone jati sari sambi iki jek do gelem nanggap campur sari iki aku ora apa-apa. Ora ketang bedhok gabrus mesti lupute leni yo restu laras. Ning ora apa-apa. Kabeh iki saundha sabilik-bilik nek pancen wis dadi rejekine ora bakal kleru. Ngoten nggih Pak Paryono iki. Ha nggih. Wah jan. Kangenku karo sedulur kene iki jan koyo-koyo kae. Muga-muga warga masyarakat Jatisari sak baribaripun pandemi dipun paringana gemah ripah loh jinawi bagas waras panjang yuswa rejekine ndedebolo. Para among tani diparingi paribasan tukul sing sarwa tinandur, para bakul dagang sami diparingana kulaan larang didol badi. Soale nek kulaan murah yo ndek sapa. Larang ora apa-apa ning sing penting didol badi. Iki anakku wedok Unikawati Taslim. Wah, sing saiki gendirone saya dhuwur, saya dhuwur. Saya kondang, saya kondang. Coba Singa Tirta Mangsa dan Sampai
nek wis nggone menot ki kurang apa. Eh, dasar kepenak mulo le ngendang ya ketok. Liir-liir, ora sah obo wis ngerti kle bating sambuk. Nyuwun pangestu dateng bapak ibu sedaya, anak kula sing ngendang niku sok tanggal 29 niku yo alhamdulillah dipun paringi judo kalian Gusti Allah. Badhe dipun wiwaha wonten ing Jebres Surakarta insyaallah benjang tanggal 29. Kabeh MC sak karanganyar diklumpukke. Mung kejaba Pak Otot, soalnya ning antek Pak Otot nyekel MC apa mic ora urung garapi. Aku yo ngerti nek pancen kowe iki nyegati sik sadurunge iki aku ngerti. Iki nek nganti Pak Otot nyekel mic ora urung malah jering wirang. MC tuwek ngomongan ra dipikir. Ngerti nek duwe gawe iki sarwa cumpen kok malah digarapi ya wis. Nggih. Mula iki arep tak sindir sithik-sithik, muga-muga jodhomu iso teko donya teko akhirat yo Le. Kowe milih-milih dhewe. Kowe biyen arep nyenengi Tia ra kelakon, saiki bojomu wis jeblis Tia. Nggih, padhale anu wah mula wis ngono kuwi. Iki mung karep anakku wedok sing saka Koripan. Murti iki sing nasibe jek terkatung-katung. Nggih. Nggih. Aja jarak perkara. Wis dongake kabeh supayane ku cari jalan terbaik. Nggih, monggo dilajengke Mbak Uni. Nanu, oh nanu. Antuk daya. Roseng rasa sak wis rasa kesusu dik alam rasa mulia Bait Mas Rawis anggenipun ngrawuhaken para tamu minulya ngangkat putra temanten Sarimbit Adi Mas Arif Muhammad Rifai sarjana teknik kalian diajeng Dania Nur Anisa diparingi sempulur anggenipun bebrayan tumuling gak diparingi keluarga sing berkah barokah katelah keluarga sakinah mawaddah warohmah. Monggo Cahayuni. Cahyo ratri tri tri ya wos nyawit cit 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 saka dileng ngarengi para tamu kepareng rawuh wilujeng lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih cos pandonga pamuji tumanduk putra temanten wabil khusus warga geng keluarga panjenenganipun Kang Mas Rawis sekalian nggih Mas Sukardi sekalian Mbak Yusugiem nano nano Sreko
matur nuwun. Wilujeng rawuh kunjuk dateng para tamu. Anrantos dateng keluarga ageng Besan Sutrisno Sekeca Merdika sesarengan kadang pamatri budaya. Wingi dolan neng dindo neng gembira lo ka dina minggu turne yo gajahe ana ontane ana munyuk munyuk ana sasat kewan apa apa ana pengin praon ana bantulane ana pengin jajan cekake ra goci wocah cilik muda mudi lansing tilas bocah pisang dino minggu ayo neng gembira loko Dewa Ruci Boyolali elelong iki tembang wiwit jaman Bapak Ijek SD lagu dolanan utawa lagu anak iki tetep diajarke karo guru. Siji lagu iki, loro tarmantara cilik sing numpak blenek ngono kae. Ning aja diteruske soalnya apale ya mung kuwi tok. Ha iya. Terus nek ora kuwi ngene. Wajib dadi murid ora kena pijer pamit kajaba yen lara lara tenan lara tenan ora lara mung edok-edokan lan maneh kudu pamit nganggo layang yen wis mari larane kudu enggal mlebu nyang pamulangan ora kena enak-enakan suwe-suwe mundhak bodho longa-longo kaya ke bo cih mbok pilih mangki paramporo ingkang biniji ingkang tinanggenah pamangku gadi kadang kula sepuh Kang Mas Sukardi Mbak Yu Sugianti kepareng kawiwitan Titi Laksono Prastawa Gadi wanci prayogi kula aturaken nggih. Sinebut lawan putri Sri Huning Mustika Tuban putra Kanjeng Sira lawe tok prangkung bajana karo bebelo wirat moyo oh.
tan wurung sri huning ku lengong kek ke bablasan dadi kusumane ing bangsa katur langgam Sri Huning monggo diajeng tiapalen. Lampung tresno lana saboyo pati ya yo yo ya yo mereng raden wirakoyo lampus prasetyo nandang berhenti alangono palang keke, palang nekadung Sri Uni ngeputrane ngerti wangsa bati nariko engoni aku beng matio Yeah.
Jomblangke kedange greget ke iramane de. Sapa bangi lak rewangi kowe pamit lunga awakku aja ngadek brana lanetri kudu sing ati-ati anak bojo Boyolali Saya tidak
Nggih, matur nuwun. Dereng wonten sasmita mbok bilih keluarga Kadang Besan Sutrisno dereng kepareng rawuh karena tasih wonten margi ingkang menika tasih kepareng kasugata malih langen suka sesarengan diwaruci campur sari. Kanthi atur wilujeng laras Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu adik-adik sedoyo. Genderane wis siap iki pokoke anggere ling gender lek Lukito kuwi tak angkat kok ngendi-ngendi iki mesti gelem. Nggih. Kayune wis lek rebab ya. Purwa sejati pangira jagat godhong kinarya rum membi aprodo pokang kembang lintang salopo langit om wo suryo lanteng su kasirat bong hutan puncak akoso tungkah pratiwi oyote otote bayu bojro ong ong witeng klop Jawa to ing ngarsa padha oe ayo iyo sanungkune wong liya kasar nyoto
Uruhing mongso madya raras rinaras gatining kondo. Kudup kedeping kenyoing kang tinaling kromo karono karono datan karenan. Ron-ron panjreng siti tidem permanem pernah baweng triloko taman condro kirono rung indah angali lo pernah baweng sang Bagas Koro kang lingsir tengahi. Dasare panase cinampur mendung. Wah kok kaya wayangane awan. Berapa po? Betenan apa? Kadal wolu. Karena dampak corona, kadal wolu payu pitung yuto wolong atus. Kena bayar anak lanang neng pondok remi dasmu. Kono mong tinggi mangan ni delak-delak kadal wayang remi lancang we. Ira sak durunge corona, nek saiki wis tobat nasuha karena kahanan. Nggih. Kula caosi gendhing sing nyemek nggih, Pak. Gendhing napa sing greget? Nggih. Greget. Oh, nggih. Dedep tidem nyuwun sawanipun Bu Sumilah. Dik Tia Valen, monggo. Sawanipun Sirat Mojo putra temanten Sarimbit ingkang kinanti duto pangarso sumrambah rawuhipun Besan Sutrisno ing mangke kepareng tinampi kanthi kaunjuk antirto dening pamengku gati lumaksono hanya brang tirto kencono Yeah.
E-H-E Putri Kagung Kacihno keluarga ageng pisan Sutrisno sak sampunipun mangki mandhap saking Roto Titian kepareng manjing wonten ing sasana pawiwahan ing kepareng kinan